Rabi'ah hikmah ke-7 idza fataha laka wijhatan min at-ta'arruf fala tubali ma'aha am qalla 'amaluk. Dalam tatkala buka sapa al-fattah Allahul fattah laka marang ira ayyuhas salik wijhatan bimakna jihatan bimakna bab wa madkhal. Jadi wijhatan ay baban wa madkhalan arah tegese lawang kon masuk minat ta'arrufi saking makrifat. Fala tubali ma'aha mongko aja merduli sapa sira. Asal maknane ta'arruf menika jane talabul ma'rifah. Jadi mengenalkan diri. Jadi minta ta'aruf saking oleh mengenalkan Allah marang kula marang sira salik. Fala tubali mongko aja peduli sapa sira. Ma'ha dalam sertane wijhatun minat ta'aruf angkola ay bi angkola bi fatil hamzah ten syarah. Kalau yen tokide apa amaluka amal ira. Fa innahu karana sak temene iki alasane Allah al-Fattah iku ma fatahaha orang ayaha wa yassaraha orang buka tegese orang nyawisaken lan orang gampangkan mempermudah sapa Allah ing wijhah laka marang ira illa wa huwa amin hale utai Allah iku yuridu marsakaken sapa Allah ayat ta'arrafa yata bimakna yuqbil wajib yang madhep sapa Allah ilaika maring ira. Memperkenalkan diri maksudnya madhep kelawan Allah datang kula panjenengan. Alam ta'lam anna ta ora nawri sapa sira anna ta'arrufa ing sak temene ta'arruf ma'rifatu huwa ya ta'arruf iku muriduhu kleru ngoten iku huwa utawi Allah ngoten niku iku huwa utawi Allah iku muriduhu kan maka akan sapa Allah ing ta'arruf alaika sementara wal a'mal lan sak temene biro-biro amal saleh iku utawi sira iku muktiha kang awe hadiah cawas hadiah kang cawas hadiah ing amal sapa sira ing amal ilahi maring Gusti Allah. Idza fataha laka wijhatat ta'arrufi enten semos idza futiha laka wijhatut ta'arruf tapi idza fataha ay al-fattah laka wijhatut ta'arruf fala tubali ma'aha angqalla amalukan. Nalikanipun atau ketika atau apabila Allah al-fattah apabila Allah subhanahu wa ta'ala membukakan untuk kamu memudahkan untuk kamu mempersiapkan untuk kamu wijhatan ta'arruf satu pintu satu sisi atau satu jalan dari makrifat fala tubali ma'aha angqalla amaluk maka janganlah kau pedulikan janganlah engkau menaruh perhatian terhadap sedikitnya amal solehmu terhadap amal solehmu yang sedikit. Fa innahu ma fataha laka illa wa huwa yuridu an yata'arrafa ilaika karena ini alasannya Allah karena ia atau dia tidak membukakan pintu makrifat untukmu kecuali dia menghendaki
untuk memperkenalkan dirinya kepadamu dalam arti menghadap dan mendekat kepadamu. Alam ta'lam anna ta'rufa huwa muriduhu alaika. Tidakkah tahu engkau bahwa memperkenalkan itu dialah yang menganugerahkan, mendatangkan atau menganugerahkan kepadamu. Wal a'mal anta muhdiha ilaihi. Sementara sederetan amal-amal soleh itu adalah engkau yang mempersembahkan kepadanya. Wa ainalan iku ing dalem dima utawi barang tuhtihi kang aweh hadiah sapa sira, caos hadiah sapa sira imma ilahi maring Allah. Mimma tinimbang saking barang wa kang utawi ma iku wa kang utawi Allah iku muridu. Zat kang nekaaken sapa Allah imma alaika ing atas sira. Wa aina ma tuhdihi ilaihi mimma huwa muriduhu alaika tasimah bebasnya. Dan apalah artinya kalau diperbandingkan menika, apalah artinya sesuatu yang engkau sembahkan, engkau persembahkan kepadanya dibanding dengan apa yang ia, inya besar nih, yang dia, D-nya besar, Allah anugerahkan kepadamu. Bahwa niki hikmah sabi'ah, niki magayutan kalian urusan ma'rifat billah. Urusannya kalian at-ta'arrufat al-qahriyah. Di mana ma'rifat billah atau ma'rifatullah niku dawuhipun ulama wonten ingkang bil maknal am, wonten ingkang bil maknal khas. Atau sebagian ulama mengatakan tangqasimul ma'rifatu ila qismain. Ma'rifat menika kabagi dados kalih. Wonten ma'rifat ammah, wonten makrifat khasah. Makrifat secara umum maknanya, dan ini dikatakan pula dengan makrifat ilmiah, yang sebetulnya antara makrifat dengan ilmu itu ada yang mengatakan menurut as-sahih bimaknan wahid, tapi ada yang mengistilahkan makrifat ammah, makrifatullah al-ammah atau bil maknal am niku disebut makrifat ilmiah. Engkang makrifat khasah menika wa yusamma aidan ma'rifatan dzauqiyah. Ma'rifatan dzauqiyah dan ikhwan tanwin ketemu dal. Mungkin sebagian yang lirik. Ma'rifatan dzauqiyah dulu. Lanjut piye? Ma'rifatan dzauqiyah. Dan ma'rifat khassah menika lah ingkang dipun bahas kalian Ibnu Athaillah biqauli idza fataha laka wijhatat ta'arruf ila akhiri al-hikmah atau maqalatihi. Dan ya. Nah, makrifat ingkang ammah. Niki sadurunge makrifat iku nopo ngoten niki. Iki perlu dibahas dhewe. Makrifatullah al-ammah niki adalah merupakan awalul wajibat al-islamiyah. Awal wajibin ala kulli mukallaf ma'rifatullahi bil iqam. Lek tengene kitab Ad-Dardir namanya apa niku wajane balaki dadi awam teng pondok-pondok niku biasane munggahe tengene Al-Kharidatul Bahiyah. Niku karangane Syekh Ahmad Ad-Dardir. Niku dipun dawaken wa wajibun syar'an alal mukallafi ma'rifatullahil aliyyi fa'rifi. Jadi makrifat sing wajib tumrap sedaya mukallaf. Mukallaf menika insan wa jinnan, baik menungso utawa jin, mboten menungso tok. Mulane mana mukallaf mboten wong mukallaf tapi ya wong lan jin kang mukallaf. Ngoten kene sini. Cuma rata-rata kan wong mukallaf, padahal cakupane mukallaf niki ala kulli mukallaf nika aya ala kulli mukallafin jinnan kana au insan, mbok jin utawa menungso. Inggih menika ma'rifatullah. Lah sing wajib bagi setiap mukallaf secara syar'i, wajib syar'i niku ma'rifatullah.
Ma'rifatullah ingkang bil maknal am inggih menika bimakna napa? Mangke bet sak teruse inggih menika dipun sebataken inggih menika ayya'riful wajiba wal muhala ma jaizin fi haqqihi ta'ala. Jadi niki rombet iki memaparkan menerangkan Syekh Ahmad Ad-Dahdir menerangkan tentang akidah Ahlussunnah wal Jamaah bahwa menurut akidah Ahlussunnah wal Jamaah setiap mukallaf baik menika menungso utawa jin menika berkewajiban secara syar'i, syar'an boten akhlak. Menurut syarak wajib ma'rifatullah. Lah apa sing dikatakan ma'rifatullah teng mriki? Sing dikatakan boten kok ma'rifatul haqiqatihi ta'ala, haqiqatul dzatihi ta'ala boten. Mengetahui hakikat zat Allah Ta'ala bil ihatah boten. Kelan meliputi boten. Ya. Sebab wonten dawuh ingkang dipun critakake kalih sahabat Abi Hurairah an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam tafakkaru fil khalqi wa la tafakkaru fil khaliq ya. Jadi wonten dawuh niku tafakkaru fil khalqi wa la tafakkaru fil khaliq niku ingkang sumberipun inggih menika sahabat Abi Hurairah radhiyallahu an Abdurrahman bin Sakhr marfu'an saking kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tugas kita on tafakkur fil khalq ay fil makhluqat boten bareng tafakkur fil khaliq fi dzatillah taala fi haqiqati dzatil khaliq boten bareng. Sebab napa dawuhipun ing hadis terusanipun fa innahu la tuhitu bihil fikratu. Karena sesungguhnya la tuhitu bihil fikrah. Pikirane menungso sak pikirane jin barang ngene. Niku boten mampu untuk meliput al-khaliq zatullahil khaliq al-aliyah boten mampu. Ada lagi. La fikrata fi zatillah ta'ala. Boten. Kon hati niku ada niku ma'rifatullah ingkang wajib bagi setiap mukallaf inggih menika makrifat ammah inggih menika bermakna ma'rifati sifatihi ta'ala mengetahui sifat-sifatnya Gusti Allah saya ingkang wajibah mustahilah ugi ingkang jaizah. Sing la ta'ata li makhluqin bi maksiatil khaliq niku hadis napa makalah? Oh nggih niku hadis. Nggih, hadis. Nggih. Nah, niki perlu dipun mangertosi bilih awal wajibin alal mukallaf napa? Ma'rifatullah dengan arti nggih menika ayya'rifa ma yajibu fi haqqi ta'ala wa ma yastahilu wa ma yajuzu. Wa mithlu dzalika nggih menika ma fi haqqir rasul alaihi wassalatu wassalam. Lah niki saking kata-kata awal kewajiban orang mukallaf ataupun jin sing mukallaf ngoten nggih. Bedake muni orang mukallaf. Iya menika ma'rifatullah. Napa maknane ma'rifatullah teng mriki? Tegese mengetahui sifat-sifat wajib, mustahil lan jaiz Gusti Allah itu artinya adalah al-jazmu al-idrakul jazim al-mutabiq lil waqi'. An dalilin. Dikatakan makrifat, mengetahui sifat-sifat Allah, mengenal sifat-sifat Allah, inggih menika ada kemantapan, penemuan hati yang sifatipun mantep. Bahasa dasar ini boten dipun mantep, mantul. Mantap betul. Kemantapan yang mantul teng manah, ngoten nggih. Tapi sesuai kali kenyataan, al-mutabiq lil waqi'. Tapi kemantapan bukan sebatas kemantapan tapi an dalil. Saking dalil. Berangkatnya sangka dalil. Dan ini jenenge ma'rifat. Atau dibahasakan secara umum an muqtadin. Ay an mujibin dari sesuatu yang mewajibkan adanya kemantapan.
termasuk dalil. Dan itu wow. Berarti lek mboten an dalile nggih mboten. Dadi makrifat. Tadi soalnya kemantapan kudune berangkatnya an dalile. Nah, iku sing wajib. Mboten sebatas hifdzu sifatillah. Mboten sebatas apal sifat-sifatnya Gusti Allah utawa biar kita kenal apal aqaid seket. Wis lumayan jane. Lumayan kan iku anu apal aqaid seket. Ngoten wis top. Ngoten iki. Apal aqaid seket, oke lah kita acung jempol. Tapi apa ngerti tenan ya sing darani wahdaniyah ki apa ngono. Nggih. Wujud kita bapak mukhalafatul lil hawadits wah qiyamuhu bi nafsi wahdaniyah ya apa mbuh niku dari makrifat ya dah namun apa jadi harus mengenali satu persatu dari beberapa sifat-sifat wajib Gusti Allah yang diwajibkan untuk diketahui oleh kita anten sing ngomongaken 20 anten sing 13, ya nggih, 13 nggih. Niku ngoten niku. Dadi mboten sebatas apal, tapi nggih ampun terus menjangke meremehkan sing apal-apal, aku lapar tok. Mboten usah niku. Ahli istighfar namanya nggih mboten parah. Tenapi gak itu ngaji hikam niku nggih. Ngajine cek ngoten tok lho kok kang. Nggih. Niku ngoten. Paham ya? Jadi pulau Sulmane maknanya mengetahui atau makrifatu sifati ta'ala itu berarti teng manai pulau panjenengan itu wonten idrok penemuan sing jazim mantep yakin ngoten ya sing sesuai kalian al-waqi' berangkatean dalile. Lah niki mila wajib bagi setiap mukallaf untuk mengetahui makrifah ma wajaba bihaqqi ta'ala sifat-sifat wajib Allah Ta'ala secara tafsil niki tapi fima qamat bil adillatul fi'liyah wal an-naqliyah wal aqliyah di dalam sifat-sifat yang memang di situ sudah ada dalil secara akli maupun nakli baginya secara terperinci. Nah, sifat-sifat yang sudah tegak baginya dalil-dalil akli, logika maupun nakli Quran hadis secara terperinci niku wa huwal 'ishruna sifatan, yaitu 20 sifat inda ba'dihim aw 13 sifatan atau 13 sifat inda ba'dihul. Nek sampeyan 20 ada sing 13. Niki padha benere. Ora kok sing bener telas sing ngomong 20 itu bid'ah, kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Nuti finnar karo tangan pisan ndek dhuwur ya ora pas. On rokok di isor lah kal arabina sabab. Menurutnya nuti nek rokok ya tangan kiwa, lek swarga tangan retorika pidato iku sebagian. Wis dalile siji dikowarana-rono budinge kleru pisan lho. Benar men. Adapun sairu kamalati ta'ala. Jadi sifat-sifat kesempurnaan Gusti Allah yang menunjukkan atas kamaliyatihi ta'ala, kamalati ta'ala, mboten sebatas 20, mboten sebatas 13. Pirang-pirang. Ya tadi. Cuma sing wajib diketahui, dimakrifati wae, dimakrifati gila era pondokan kami. Dimakrifati ki apa bahasa Indonesia? Yang wajib dimakrifati oleh setiap orang mukallaf. Niku 20 utawa 13. Padahal yang lain bagaimana? Wa amma sa'iru kamalati mimma laysa kadzalik fa la tajibu ma'rifatuhu ijmalan. Adapun yang lain sifat-sifat kamalahipun Gusti Allah yang lain yang tidak terperinci dalil akli maupun naklinya, maka itu juga wajib kita mengenal secara global. Jadi sifat-sifat
sifate Gusti Allah punika sedaya nuduhaken kamalan ingkang la'iqah bi ta'ala. Sebab sifat kamalat menika wonten ingkang la'iqah bi ta'ala, enten ingkang ghairu la'iqah bi ta'ala. Wonten sing la'iq disifatkan untuk Allah, enten sing mboten la'iq disifatkan untuk Allah. Sifat kamalat secara umum mboten disandarkan ing Allah dhisik. Sifat cerdas niku kamalat napa mboten, Pak? Cerdas iku lan. Sifat kesempurnaan nggih. Nggih ta? Tapi niki sifat kamalat yang tidak boleh, tidak laik dan tidak boleh disandarkan datang disifatkan untuk Allah Subhanahu wa taala. Jadi ya itu aja melu cerdas karena betul oleh. Ngoten nggih, betul oleh. Cerdas itu az-zaka betul suka lho nggih. Cerdasku bahasa Arabnya napa? Zakaun. Mboten zukaun lho nggih. Wis soalé kadung ala-ala ket biyen zukaun wa hirsun mesti baru niku wawane ya angel. Soalé wis mancep nek jaman cilik. Zuka menika alamun lisyams, nama matahari. Zukaun bidomil za. La limpat niku zakaun. Ala la tanalul ilma illa bisittati sa'umbika an majmu'iha dibayani zakain ngoten. Kon mulai mangke zakain wae. Ampun zukaun nggih. Oh, syarat-syarate oleh ilmu siji srengenge. Zukaun ku srengenge. Zakaun wa hirsu wasibaru wa bulghun. Niku zakat menika apa? Suratul fahm. Suratul fahmi. Jadi lah ngono didisiki ora paham barang. Nggih ta? Ora paham terus akhirnya memahami terus paham. Akhirnya terus berusaha mumarosah cepat kepahamannya. Lalu betul oleh zakiyun niku dipun nisbatne dhateng Allah Subhanahu wa taala. Allahu zakiyun betul oleh. Ya bagaimana? Allahu alimun. Wong arif mawon niku dipun khilafaken. Kata-kata arifun kalau mengikuti ulama yang mengatakan al-ma'rifah niku sanes al-ilmu. Enten sebagian mengatakan al-ma'rifah ya al-ilmu. Al-ma'rifah wal ilmu menika bimakna wahid. Ada nggih. Cuma meskipun al-ma'rifah wal ilmu bimakna wahid menika wonten boleh mengatakan arif. Sebab napa li adamil wurud, boten wurud. Ngoten tok lek. Alimun kali arifun menika bimakna wahid sinonim menika nggih tetep mboten oleh kita memanggil Allah ya arif ngoten oleh kudune ya alim. Mereka li adamil wurud li adamil wurudi hadi tasmiyah arif billahi ta'ala. Kalau mboten wurud mboten teko saking ajaran syara niku nggih mboten paham. Dan sebab apa memang asma'u ta'ala, nama-nama Allah ta'ala yang sedaya mereka menunjukkan sifat kamaliyahipun Allah selain lafzul jalalah ya. Menika menurut pandangan ahli akidah ahli sunnah wal jamaah menika sedaya tauqifiyah. Bangsa dikandhekaken dhateng piwulangane syarak utawa disebut taklimiyah. Artosipun harus mengikuti mawarada anis syar'i. Nggih menika kudu ana gandolane sangka Al-Qur'an, kudu wurud nggone Al-Qur'an, al-hadis atau minimal ijma' ulama. Sehingga meskipun sinonim mohon mboten pareng. Ada. Contohnya kayak dene Allah Subhanahu wa taala min asma'ihi enten Al-Karim, enten al-nama setunggal Al-Jawad ya. Al-Jawad sangka judun, Al-Karim sangka karon menika bimakna wahid. Cara bahasa Indonesiane derma. Rokok bareng latif. Sami bareng-bareng niku nggih, bareng. Ini maknane
Karamun kalih judun mangke dipun sifataken menjadi karimun. Kalian jawadun niku bimaknan wahid. Al-jud wal karam yumnu al-i'ta qabla soal. Urung diminta wis maringi niku jenenge lomo. Ting bahasa Arab niku wonten padang katane nggih menika as-sakha. As-sakha masdar mangke lek dipun isim fa'ilaken atau sifat musbihatipun utawa sifat musyabbahatipun boten sifat musyabihah lagi Gus iya Gus. Sifat yang diserupakan dengan isim fa'il atau sifat musbihah, sifat yang menyerupai isim fa'il. Isim sifat musbihatipun menika sakhiyun. Ning krana sakhiyun itu boten wurud menjadi nama-nama Allah baik dalam Al-Qur'an, hadis atau ijma' ulama, kula panjenengan nggih boten pareng menyematkan lafaz sakhiyun, nama sakhiyun untuk Allah Subhanahu wa taala senajan padha maknane kalih karimun lan jawadun. Lha niku namine sakha niku nggih sifat kamalan. Tapi kamalan ingkang ghairul la'iq li ta'ala li adamil wurud. Krana boten dan ya. Nah, wangsul malih wau al-arif kalih al-alim. Niku lek sing ngomongne bahwa itu bimakna wahid menamakan Allah al-arif ya arif misalnya. Arif nih kada wa kada niku boten parengi keranten li adamil wurud. Lek manut pendapat ulama bilih al-ma'rifah menika dunal ilmi, makrifat sanes ilmu. Niku nggih gampang mawon. Disambil adnul murud mergo anten alasan liya nyapa kok ora oleh kita ngarani Gusti Allah dengan al-arif keranten li annal irfan awil ma'rifah niku sababathu al-jahl didisi al-jahl asale gak ero terus malih warawuh ada lagi kayak dene niki ma'rifatullah ma'rifatus sifatihi asale gak ero terus enek dalil-dalil terus sesuai warawuh. Nah lek ilmune Allah kawruhe Allah lam yasbiqhu jahlun mboten kedinginan bodho. Ngoten. Jadi wangsul malih niki bilih lek sa'ir kamalati ta'ala sifat-sifat kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala yang lain yang selain 20 atau 13 niku termasuk jadi menika nggih wajib kita mengetahui cuma boten secara tafsili terperinci kewajibannya secara ijmal. Nah, secara global kalau kita mengetahui bahwa Allah menunjukkan atas tadi al-lahiqah bi ta'ala atau al-kamalat al-lahiqah bi ta'ala. Wah niku bencana. Nah niku makrifat engkang bil maknal am utawa makrifat ammah. Wangsul malih makrifat ammah sing diwajibno kangge kula panjenengan sedaya niku inggih menika bimakna al-idrabul jazim al-mutabiq lil waqi' an dalilin. Lah sakniki lajeng dalil sing nyukufi kangge makrifat menika dalil tafsili napa ijmali. Niki dibahas oleh ulama. Dalil yang engkang nyekapi dhateng kula panjenengan sedaya terkait kalian ma'rifatu sifatihi ta'ala menika secara ittifaq dipendawaken yen menika dalil ijmali wis cukup. Kula panjenengan sedaya mengenali sifat-sifat wajib Allah wujud idam baqa mukhalafatul lil hawadisi. Iki dalil globalnya apa? Pun dibukti yang menunjukkan bahwa Allah itu ada. Allah itu qidam. Allah itu bersifat qidam, mempunyai sifat qidam, mempunyai sifat baqa alias Allah itu qadim, Allah itu baqi, dia nggih. Allah mukhalifun lil hawadis, ya niku wujud hadil makhlukat pun cekap. Ya wujude alam jagat raya niki. Niku wis jenenge ijmal. Lek terperincine niku mangke nggih kados dene dibahas dene napa sing ngaji Yai anu nika Yai Abdul Musa Asy'ari Nuruz Zalal terperinci. Jadi wa dalilu ala wujudi ta'ala kada wa kada wa dalilu ala anna lahu ta'ala qidam
dalil lek Gusti Allah iku wajib akli, bersifat kidam. Kidam itu keberadaannya tanpa permulaan. Lek wong kuna mana dingin tanpa kawitan, ora dingin tok, dingin tanpa kawitan, boten dingin zaman ini. Ada nggih. Niku annahu law kana hadisan, seandainya Allah iku ora qadim, niscaya annahu law kana ghairu qadimin lakana hadisan. Lek Gusti Allah ora bersifatan qadim, ora bersifatan kidam, niscaya pasti hadis. Hadis niku napa? Hadis lek teng ilmu usuluddin menika mawujida badal ada. Sesuatu yang didahului tidak ada. Lah selanjutnya lek Gusti Allah hadis niscaya lakana muhtajan atau lahtaja ila muhdisin. Niscaya butuh datang sing wujudaken. Lah terus lek muhdis iku ya hadis kok butuh muhdis maneh. Muhdis itu ya butuh muhdis mana terus ilama la nihayata lahu sampai gak enek tutupe jenenge tasalsul. Kalau misalnya muhdis yang kedua atau ketiga ini butuh Gusti Allah. Gusti Allah butuh muhdis butuh Gusti Allah iki jenenge daur. Jadi emang kok secara logika niku ad-daur wa tasalsul itu sesuatu yang muhal niku. Lah, perkara sing nekakne ngene perkara muhal iku hukume ya muhal. Apa sing perkara sing nekakne ngene perkara muhal wa daur tasalsul yaitu hudusullah. Dipare Allah iku anyar, iku iso nekakne daur tasalsul hubungan atau rantai. Lah, hubungan atau rantai-rantai iku muhal, maka sesuatu yang mendatangkan kepada kemuhalan itu dihukumi muhal. Lek mono kembali lagi bahwa lek mono fatabata annalahu ta'ala idaman. Maka sebutlah bahwa Allah mempunyai sifat idam. Niku dalil akli terperinci. Nah, kita ilmu mantek Pak niku. Ilmu mantek adalah ilmu logika. Ilmu mantek niku memene ning pondokan kitabe As-Sulamul Munawwarah nadomane. Sing nadomane niku lho umure cek cah 21 tahun. Wah ini ilmu mantek itu angel, sing nadone cik bocah umur 21. Masih umur 21 bocah isine syekh malian. Soalnya punya wilayah tarbiyah. Jadi kalau lek nyemangati santri-santri umur niku lho kan 20 punjul nek ngoten. Halah sampeyan jenazane arek umur 21 mosok gak iso memahami. Sing nadone umur 21 sampeyan umur punjul 21 mosok gak iso memahami ngoten. Niku ilmu mantek, rumen belajar juga nek sing iki yo ge opo ngene iki soal mboten ngerti. Padahal niku sedaya ternyata hujah-hujah akliyah niku tanya ilmu tauhid niku membutuhkan ilmu mantek. Karena di ilmu mantek niku enten jenenge jumlah lek teng ngene ilmu nahwu jumlah teng niku qadhiyah enten hamliyah. Jumlah niku Pak, jumlah khabariyah teng niku qadhiyah hamliyah enten maudhu enten mahmul teng nahwu mubtada khabar. Niku enten jumlah syartiyah. Syartiyah mungkin enten muqaddam enten kali. Akhirnya terus diracik muqaddimah niku utawa qadhiyah. Muqaddimah sughra kali kubra akhirnya diracik sedemikian rupa untuk menuahaken. Dan nuahaken menika menimbulkan sing jenenge natijah, konklusi. Nah niku kan asale saka pemikiran-pemikiran diracik didadekne muqaddimah sughra, muqaddimah kubra, akhirnya enten natijahe. Niku kan terus diucapne ngangge kalam. Mulane ilmu tauhid itu juga disebut ilmu kalam. Mergo dalil-dalile sing akli niku nggih ngangge ngomong niku lau kanan ini disaya begini, lau kanan ini disaya begini. Niku jenenge ilmu kalam. Ngomong dengan bon. Jadi maksud malih kula tegasaken bilih sing wajib kangge setiap mukallaf niku makrifat ammah. Lek makrifat khassah niku mboten wajib kangge tumrap setiap mukallaf. Makrifat khassah niku ingkang biasanipun dipun bahas wonten ing ilmu tasawuf. Nggih, niku makrifat khassah. Teng ilmu thariqah niku munggah mengke lae makrifat. Ngoten nggih. Mulane lek iki mangke
enten ayal-ayalan akhiripun niku ngomong kelingan kula mon. Ayal-ayalan mlebu atau akhdul ahadi minal masyayikh ay masyayikh turuq menika hukumipun kados pundi? Wonten sing ngomongane maksudipun teng masyarakat, teng ulama ngoten nggih. Akhdul ahdi min syaikhin min masyayikh turuq, mengambil janji sangka guru mursyid alias bai'at thariqah niku wonten sing ngomong wonten niku maksudullah teng daerah ngeten iki mboten teng kitab. Wonten sing ngomongane wajib, alasane mergo makrifat iku wajib. Ngoten. Nah niki. Niki kados pundi? Nggih kudu juga niki wau. Makrifat sing ndi sing wajib niku? Makrifat billah sing wajib iku makrifat bil maknal am inggih menika bi makrifati sifat ta'ala iku sing wajib. Lek sing makrifat khassah ora wajib. Ngoten nggih. Nah, ulama disimpulne kalih ulama-ulama pun kuno niki jane pun enten dawuhipun ulama bilih akhdul ahdi min syaikhin min masyayikh turuq menika boten wajib wa innama huwa mustahab niku tapi mustahab dipun sunnahaken dipun anggap mustahab ngoten nggih. Lek secara maknawi dimeni ataupun nggih sebatas mustahab sunnah boten sampai wajib. Nah ngoten nggih. Mulakno ampun wajib-wajibno lho nggih. Sebab lek sampai wajibno niku mengke wah malih tabrakan kalih sulamut taufik. Ngoten napa mewajibkan sesuatu yang tidak wajib secara syar'i ini bahaya, bahaya. Jadi ijabuma lam yajib syar'an menika saged nekakaken riddah. Naudzubillah min dzalik. Dadi niku kudu dipun lurusaken. Jadi mlebet akhdul ahdi mlebet thariqah secara bai'at akhdul ahdi min syaikhin mursyidin menika hukumipun sebatas aja dihanya lho. Ora wajib kuwi gur sunah, muni gur sunah niku nggih bahaya niku. Wong sunah diremehne ngoten. Salah apa digurne ngoten niku dihanyakan. Sebatas sunah tidak sampai wajib. Penting sunah nggih to nggih. Mustahab. Temui cuma teng niku mustahab. Lek teng Syafi'iyah te istihbab kalian sunah. Niku ngoten nggih sami. Cuma enten sebagian mengatakan anu bedane lah. Iku matan. Sing melebete lho maksudnya al-ahdu lho nggih. Adapun pengamalan urusan dalam diri pribadi orang Islam niku memang kedah nggih enten syariah nggih thariqah niku enten baik thariqah ingkang bil maknal am ya atau bil maknal khas niku nggih thariqah. Niku sing ingkang thariqah bil maknal am niku kedah. Terus mangke iso nuwuhaken hakikat. Niku mboten pernah dipisah. Kula panjenengan sedaya menika sebagai orang Islam niku di dalam diri kita harus kita isi syariah. Istilah yang ada di kalangan ulama mutasawwif syariah juga harus ada thariqah dan nanti nuwuhne hakikat. Ada. Menawi wonten Islam wonten Jawa kaya dijual akil muslimin hibdu islami ini pripun kedudukannya? Nggih jadi keislamannya saking murtad. Jadi kita sebagai orang Islam wajib ngreksa bentengi agama Islam yang awake dhewe niku saking napa? Saking terjerumus di dalam kemurtadan. Boten kudu fanatik yang syariat e boten. Lagi termasuk nggih. Pertahane sok barisan apa iki? Oh, ngoten. Maksudipun mempertahankan syariah yang jangan sampai kita keluar dari syariah bermakna keluar dari Islam ngoten maksudipun ngoten. Itu Islami niku secara umum niku dicoba sampai murtad. Dan lek niku ngoten niku lak urusan ketakwaan kita al-akhdhu bil ahwat ngalap sing hati-hati dalam mengamalkan agama niku termasuk sop-sop barisan durafet
sange rapete kan rapet barang ngoten niku amaliyah ya. Niku san purunipun. Wan nggih. Jadi wangsul malih niki. Dalil ingkang nyekapi kangge makrifati sifatihi ta'ala wa kadza sifat rusulihi nggih. Niku ad-dalilul jumali, ad-dalilul ijmali niki ittifaqan. Adapun tak dalil secara terperinci sing kula contohaken kala mau niku boten wajib ain kangge kita. Namun sebatas wajib kifayah. Wajib kifayah. Wajib tapi boten wajib ain, tapi wajib kifayah. Sebab kangge napa? Untuk membentengi, untuk melindungi agama dari propaganda yang dilakukan oleh non ahli sunnah wal jamaah. Subhah niku napa lek tengene urusan tasawuf, urusan akidah, as-subhatu hiya ma yudhannu dalilan wa laysa bidalil. Sesuatu yang disangka dalil, diduga dalil, ning hakikate senes dalil. Lho niki butuh kula panjenengan sedaya untuk menepis, membantah subhat-subhat atau pengelabuan mereka. Pengelabuan saja, senes dalil, senes argumentasi yang hakiki tapi kaya-kaya argumentasi ngoten lho nggih. Lha niku wajib kita niku, tapi wajib kifayah. Misalnya satu distrik sudah ada satu kecamatan misalnya atau mungkin ada satu qaryah sudah ada yang mempelajari dalil tafsili di dalam bidang akidah apa itu sudah cukup. Artinya yang lain wis gugur. Syukur-syukur kabeh ahli. Nah, ibu di sana nih Aswaja Center nih mungkin kedua rai utawa ngaosnya tadi di panjenengan ngaos napa Nurul Dzolam kali Yai Abi Musa Asy'ari menika nggih termasuk berarti panjenengan gugurne kewajiban kifayah. Nggih. Lha niku lek mboten roh dalil tafsiline angel Pak. Jenenge bantah pengkelabuan atau subah-subah mereka. Amin. Duruk tenan. Wong soalnya ngriko nggih gawe dalil qala ta'ala, gawe dalil qala nabi. Dicatat ning kitab-kitab mereka. Satu contoh mawon. Tengene rumen pun nanti kula aturaken. Enten kitab-kitab kelompok non-Islam yang ya kita sebut saja kelompok Wahabiyah. Niku wonten judul niku namanya kitabnya niku kalau gadah atau jihadul Islamiyah. Arahan-arahan Islam. Niku isine enek sing judule Allahu fis sama. Dan jadi Allah di langit. Lho niku terus dikomentari bahwa kami yo ma'asyira ahli sunnah jamaah ya ngaku nih. Kami ma'asyira ahli sunnah jamaah golongan ahli sunnah jamaah meyakini mengiktikadkan bahwa Allah manggon do langit. Terus dalil qala ta'ala Ar-Rahmanu 'alal arsyis tawa wa qala aidan summa stawa ila wa hunna sab'a samawat wa qala di samping itu enten wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi juga dawuh sing terjemahe bahwa kanjeng Nabi setiap sepertiga malam akhir itu yang zilu turun dari langit 7 sampai langit ila sama itu ya. Al-hadis asa terus hadis. Lah niku lah dalil ta piye ta? Lha artinya kaya-kaya kan kaya-kaya dalil. Kaya-kaya napa menika jenenge dalil. Tidak dalil. Kalau menurut kajian ahli sunnah wal jamaah itu bukan dalil untuk menunjukkan Allahu fis sama. Ya Ar-Rahmanu 'ala arsyis tawa itu ya dalil Quran, tapi tidak untuk mendalili untuk melegalkan akidah mereka bahwa Allahu fis sama. Bahkan itu terusane bareng dalil Quran, terus dalil hadis niku dipun tambahi
bahwa ini adalah akidah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga dipegangi oleh al-khulafaur rasyidin wal a'immatul arba'ah. Ngoten nggih. Wa akidah muslimin lan akidah kaum muslimin. Tambah mana? Maka barang siapa yang keyakinannya tidak seperti ini maka sesat. Ngoten niku. Lek ora jenengan belajar Nurul Dhalam kan anu lah ya katut niku mungkin maos niku kitab niku ibaratnya sharihah. Ulas sorohah bi alfi marroh. Jenglet tenan niku. Ya Allah, niku contoh subhat. Napa subhat teng mriki mboten subhat teng fikih. Subhat teng mriki maksudipun mayuzannu dalilan wa laisa bidalil. Sesuatu yang nepis subhat-subhat mereka niku lek kula panjenengan mboten ngertos dalil-dalil akidah apa secara tafsili sulit. Bahasane angel wis. Angel. Mboten saterusnya angel tenan tuturane. Niku ngoten nggih. Niku kula panjenengan sedaya berkewajiban untuk ma'rifatus sifatihi ta'ala sing berangkate sing jenenge makrifat kudu sangka dalil. Lek mboten ngoten Pak niku mangke jenenge taklid. Akhire lak ngoten niku. Ngoten. Napa taklid niku? At-taklid menika inggih menika al-akhdhu bi qaulil ghair, ngandel utawa mengambil pendapat orang lain min ghairi ma'rifati dalilihi, tanpa mengetahui dalilnya. Niku taklid. Lah taklid di dalam bidang aqaid niku lek tengene kitab cilik sing aran wong Indonesia termasuk ulama Nusantara. Inggih menika Tanwirul Hijab. Nika wala tuqallidanna fit tauhidi liyaslamal imanu min tardidi. Ngoten nggih. Jangan sekali-kali kamu taklid dalam aqaid. Di dalam ilmu tauhid maksudipun, fi ilmil aqaid, biar mencakup juga urusan ma ta'alaku bin nubuwat. Sebab napa? Liyaslamal imanu agar imanmu selamat sangka tardid bermakna taraddud. Sangka ragu-ragu. Dilek teng bidang tauhid Pak, taklid niku mboten oleh manhiyun anhu. At-taklid fil aqaid niku mboten oleh. Lek taklid di dalam usuluddin lek wau teng furu'uddin lek wau usuluddin. Taklid fil aqaid artinya taklid dalam bidang usuluddin niku mboten parang. Yen taklid di dalam bidang furu'uddin yang fikih niku lho Pak nggih. Niku dibagi dados kalih. Wonten sing hukume wajib. Wajib iki nggih sinten nggih menika bagi orang yang belum mencapai derajat mujtahid mutlak. Belum mencapai derajat keilmuannya pada martabat ijtihad mutlak. Orang mencapai derajatnya Imam Syafi'i, Imam Hanafi saterusé. Ini wajib taklid. Tapi lek sudah mencapai derajat mereka, orang yang punya kemampuan diberikan anugerah oleh Allah, punya kemampuan untuk beristihad mutlak, maka dia malah haram Pak taklid dalam bidang fikih. Jadi kalau Imam Syafi'i ini pula rumian muridnya sinten Imam Maliki. Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i menika mula-mula adalah muridnya Al-Imam Malik bin Anas. Tapi karena anugerah Allah Subhanahu wa taala di kepiawaian sing sampai sederajat dengan keilmuan dan kemampuan gurune di dalam beristimbat, niku akhiripun wajib Imam Syafi'i niku beristihad sendiri di dalam beberapa masalah lan haram taklid dari Imam Malik ataupun imam-imam yang lain. Niku lek taklid dalam bidang fikih. Dan niki menurut ahli sunnah wal jamaah. Lek menurut mereka sih ya dilolok neon taklid. Ini kok nganggep kok taklid itu termasuk perbuatan yang jelek. Dalilnya ya ono Al-Qur'an, tapi sing iku digawe kudu dalil untuk taklid jane ngoten nggih. Iku manten. Nah, mereka mengatakan bahwasanya Imam Syafi'i juga manusia, kita juga cara Jawa nih lho.
Kono yang duwe dengkul, awake dhewe duwe dengkul, kono duwe akal ya awake dhewe duwe akalnya pokok taklit-taklitan. Jenengan nek jawab pripun, Pak? Upama dikonone karo wong-wong ngoten niku. Ya Imam Syafi'i iku duwe akal, tapi ya ora padha lek akal Imam Syafi'i iku cemerlang akalmu iku akal bosok. Niku lah kasar-kasar. Kanjeng dawuh mangkolada aliman salimau laki Allah saliman itu masuk taklid mawon. Nggih taklid teng hal-hal yang boleh nggih. Aliman yang kamu kolat niku ya. Jadi wong alim sing memang titele mukollat mutakan. Ngoten nggih. Paham nggih? Wasal malih jadi taklid dalam bidang akidah niku lek teng tanwirul qulub tanwirul hija niku wala tuqallidanna lan aja taklid temen sira fit tauhid fil wala tuqallidanna fit tauhid ay fi ilmi tauhid. Yaslam lakal imanu wa fi nusah liyaslamal imanu min tardidi. Agar supaya keimananmu itu selamat, normal, steril, saking ragu. Soalnya iman kok no ragu deh, gula ya ora iman itu ente kodun jazim, ambil lagi. Gula no, lajeng nimbulakan permasalahan. Lek enek wong iman tapi imane iku krana taklid, berarti imanul muqallid. Imane wong sing taklid iku piye hukume? Menurut pandangan ahli sunnah wal jamaah. Wah, ini dipun khilafakan. Ya. Wonten 6 akwal. Dari 6 ini yang muktamad, bahkan kalau Mbah Maimun Zubair di dalam mentakrirati mensyarai kecil, salah kecil Jawharul Tauhid menika panjenenganipun saking 6 menika mengatakan al-qaulul haqq minha menika al-qaulus salih dari 6 niku mboten kula sebut satu persatu. 6 niku qaul salih nggih menika napa? Intine cekaplah wong taklite wong iman itu cekap. Ada lagi. Jadi annahu yuktafa bit taklid di dalam bidang keimanan itu ya wis nyukupi. Senajan mau jane dilarang tapi upama terjadi piye? Nyukupi di dalam keimanan. Wong ya wong iman. Cuma mengke perinciane niku maksiat ora karena diparingi akal. Mesti diparingi akal kan kudu boleh dalil. Kudu angen-angen. Nanti bukti-bukti yang menunjukkan sifat-sifat wajib Allah mau. Nggih napa mboten? Lah niki dipun rinci lek wong ahli nazar ya niki mengke nggih duraka maksiat. Lek wong ora ahli nazar ya ora maksiat. Niku pendapat sing mau tamat. Alhamdulillah niku ngoten ya. Balik manut pendapat kereng imanul muqallid niku mboten cukup berarti kafir sih an. Wah iku pirang-pirang kafir. Nek wong eno ya rada akeh niku mungkin. Sing ora tau ngaji napa niku? Nurul Zolam, Sulam Taufik. Wah, alhamdulillah kok al-qaulul haq dengan kitab itu judulnya al-qaulul mu'tamad Mbah Maimun al-qaulul haq niku nggih menika taklid menyekapi cuma mengke muqallidnya itu maksiat lek pancen ahli nazar lek ora ya ora maksiat. Ada niku teng takliqate Syekh Maimun Zubair As-Sarani. Dan oh, kok sekelipan. Niki dereng sampai makrifat khassah iki. Nah, salajengipun makrifat ingkang dipun aturaken wonten ing hikam niki ngaten. Biqaulihi idza fataha laka wijhatan minat ta'arruf niki makrifat ingkang kedua inggih menika makrifat khassah ugi ingkang dipun wastani makrifatun dzauqiyah. Lek makrifat ammah niku disebut makrifat ilmiah niku kita bisa mendapatkannya dengan sangat belajar ya bit ta'allum belajar bibinau niku saged bibinau lek zaman nom-noman menika nggih resmi teng madrasah nggawa alat-alat tulis ya kitab ya buku nggih ya dan tapi lek wis sepuh-sepuh mungkin lek wis rada ora ketok ya iso jiping ngajimu ping niku saged sing penting ta'allum istifadah tur wastidlal ya ngalap dalil mencari dalil-dalil terhadap aqaid seket kalau mau niku namine makrifat ilmiah niku dalane ngoten niku dalane nggih menika kanthi ta'allum
tur istidlal. Nazar niku lho, nazar atau istidlal, mengambil dalil dengan mengikuti apa yang telah diajarkan oleh ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah yang fokus di dalam bidang akidah atau tauhid yang dipelopori oleh Abul Hasan Ali Al-Asy'ari dan Abu Mansur Al-Maturidi. Nah, niku. Dan alhamdulillah kitab-kitabnya pirang-pirang di Indonesia dengan pondok pesantren mulai sing tingkatan cilik kitab akidah tauhid sampai tingkatan dhuwur, tingkatan rendah-rendah yang menika aqidatul awam. Dan itu menjadi tolak ukur kiai Indonesia. Kiai Indonesia sing NU itu mesti akidahnya mesti melalui aqidatul awam. Mulane ana kiai NU ora roh aqidatul awam yo dipertanyakan ke NU-an nih. Mesti NU itu ya cap aqidatul awam. Ego mata. Sampai mungkin munggah teng Kharidah Bahiyah, teng Kifayatul Awam, teng ngene enten Husun napa teng Sebersari itu. Hamdiyah itu pun ajaraken wonten maneh mangke munggah teng ngene Umul Barohin. Teng ngene akidah sughranipun Imam Sanusi gadah niku sughra-sughra nggih kagungan enten akidah sughra, enten kubra. Akidah kubra. Enten akidah kubra yang kula wonten niku Al Imam As-Sanusi dalam bidang tauhid dan akidah. Lan syarah-syarahipun kathah sanget. Nah niku alhamdulillah niku teng pondok-pondok pesantren dipun ajaraken. Munggah maneh tauhid tingkat dhuwur niku hikam. Den kula aturaken. Dadi hikam niku nggih kitab tauhid. Tapi juga bisa disebut kitab tasawuf. Maka ramuannya ya ramuan mengarah ke tasawuf, dengan keikhlasan dan seterusnya. Nah, langsung malih niki sing dibahas kalih panjenengane niku sisi yang satunya ma'rifat khassah. Ingkang kala dipun aturaken idza fataha laka wijhatan minat ta'aruf. Niku benjing kula terangaken insyaallah nggih. Panjenenganipun nggih. Soale kathah niku mungkin. Niki dipun terangaken kalian Ibnu Athaillah menika sebab ta'arufat qahriyah. Ta'arufat qahriyah, pengenalan diri Allah Subhanahu wa taala terhadap hambanya. Napa sing dimaksud pengenalan diri itu? Qurbullahi minal 'abd. Pareke Gusti Allah dhateng hambane ning kurban maknawiyan. Utawa wajahatullah. Madhepe Allah ning hambane ning boten adep-adepan hisian yang adep-adepan maknawi nggih. Ngoten. Niku sing secara qahri niku zahire adalah jalalun. Tapi batinuha adalah jamalun. Ngoten nggih. Niku ngoten. Nah, niku mangke rentetanipun keranten zahiruha ingkang jalalun, zahiruha jalalun, batinuha jamalun. Menika perlu pembahasan ingkang rinci dan niku kadang-kadang mangke murid utawa salik menika kadang-kadang merasa ragu terhadap apa yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala terkait kalian ta'arufat qahriyah berupa khairat, apa yang timbul dari ta'arufat qahriyah, makrifat secara qahri kalau berupa futuhat qalbiyah. Niku kadang-kadang al-murid ini ragu di dalam hal tersebut. Pramila untuk menghilangkan keraguan mereka, niku Asy-Syaikh Ibnu Athaillah As-Sakandari menika lajeng masang hikmah ingkang nomor itu idza fataha laka wijhatan min ta'aruf fala tubali maha anqalla badal inqalla ini semua saking niku anqalla ay bi anqalla amaluka ila akhirih. Sing intine mangke niki kita bahas kersane mboten salah paham krana nek barang falatu bali enek dawuh falatu bali ma'ha angqala amaluka terus akhirnya alah amal nusa akeh-akehan. Mboten ngoten niku arahane mangke mawon kita bahas pertemuan mendatang nggih. Niku ajeng pernah acara MBC napa lomba napa. Santri-santri enten lomba nggih. Olimpiade, Olimpiade Olimpiade Aswaja.
Sekawatan saya kekhilafan yang pangapunten. Mungkin terus ilmu kula panjenengan kang manfaat maslahat barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamullah ala al-hadi Rasulillah.